Nuwun dumateng para sutresna kakung Sumawana Putri. Saksampunipun bedhaya ekstra tari paripurna. Ing mriki dumugi tumapaking para paraga seni jangir putra budaya ingkang mijil wingking saking Desa Wonokarta badhe hambeberaken satunggaling cariyos ingkang mawa ira-iraan asal-usul Kitha Banyuwangi. Asal-usul Kitha Banyuwangi lampan ing dalu mangke. Lampan ageng ingkang kelangkung rame, seru saha serem. Awit kathah peperanganipun ugi wonten reromanipun saha kathah leluconipun. Pramila kula aturi amriksani dumugi titi purnaning lampahan. Menggah para paraga anggenipun ngayahi dapokaning cariyos. Adegan sepisan anggambaraken kawontenanipun Kadipaten Kediri. Hadipati Silah Hadikrama kasta panjenenganipun Ki Bagas Sodikin. Patih Sidapeksa kasta panjenenganipun Sederek Wiyana. Tumenggung Gunawicara kasta panjenenganipun Sutar Hadiwiyana. Mesdianto Amaragani dados Senopati Yudapati. Sederek Warta Amaragani dados jurit. Kadang ingkang mijil pawestri ing Kediri. Sukawati kasta panjenenganipun Ibu Kartina. Angka kalih nggambaraken kawontenanipun Taman Kepatihan. Sri Tanjung kasta panjenenganipun Ibu Supriyati. Kadang pawestri kasta panjenenganipun Ibu Jumi Lestari. Kadukung dening Sederek Agnes. Pelawak ing dalu mangke kapitadosaken dening Sederek Geger Dalah. Geger kalian Manyul. Pangarsaning gending kapandhu dening Sederek Suyitna. Kasengkulung Derek Yoga Pratama. Sutradara ing dalu menika kasta panjenenganipun Ki Bagas Sodikin. Mekaten kalawa menggah para paraga anggenipun ngayahi dapokaning cariyos. Mbok bilih anggenipun nindakaken bebering cariyos asal-usul Kitha Banyuwangi utawi Patih Sidapeksa seri Sri Tanjung. Kathah kalepatan saha kekiranganipun kula sak rombongan kepareng nyuwun lumebering sih samudra pangaksami mugi kapendhema
ing bumining pangapura saged anuwuhaken woing pasedherekan. Biar padang moncar tinon lir kekonang surep sorotetan padang kumebyar kadya Kartika hong hawi genan hastu sirepedhata pitana anenggih negari pundita kang kaeka hadi dosa purwa eka marang sawijadi linuwih dosa 10 purwa kawitang sinadyan kadatita ing jawata ingkang sinangga ing pratiwi kakulan akasa kabeh samudra laya kathah ingkang samya anggana raras ananging boten kadya ing Kadipaten Kediri semangke ingkang kinarya dados pambukaning kandha anenggih gegemparaning crita pepasan negari angupaya 100 datananto kalih angupaya 1000 jangkep sedasa mila pantes negari kinarya pambukaning kandha negari kawastanan panjang punjung pasir wukir jinawi gemah aripah Karta tata kelawan Raharja panjang ateges do pocapane punjung luhur kawibawaning pasir samudra wukir gunung katitik negari ngungkuraken pagunungan nengenaken pasabinan ngiringaken Bengawan lan Mangku Bandar pelabuhan ageng Allah tegese tulus kang sarwa tinandur dadi jinawi murah kang sarwa tinuku kemas kathahing para dagang layar nakoda rinten pantaraning ratri saminete baita lelayaraning samudra katingal dalidir datan wonten pedhoti labedatan wonten sangsayaning margi aripah para tandaning jalma manca ingkang sami mbebara wonten salebeting praja ketingal mangun wis majejel pepet aben cupet tepung taritis papan wiar katingal rupak namung saking raharjaning negari Karta ateges tebing parang mukolan Pancabaya Raharja para kawuling padusunan tansah ayem tentrematining awit pendak antara mangsa mungkul pangolahing tetanen ingon kebo sapi pitik iwen yen awan padha aglaring pangonan sore padha bali mring kandange dhewe datanana kang cicir kalis ing Durjana paran para pangembating praja wiramantri nerpati prajurit bayangkaraning praja samya waskita ing pambudi tangguh tanggap menyang pakaryan mila datan mokal para kawula ingkang ngayom ngersa dalem wonten ing Kadipaten Kediri tansah sumiyut sayek saeka kapti dasaring Kadipaten Kediri
negari ingkang padhang jagati gedhe obore dhuwur kukuse adoh kelawan puncarane bebasan kang celak manglung tebih temiyung samya tetumu anasok blubeti awujud glondong pengarem-arem peni raja peni guru bakal guru dadi pendak antara mangsa mantri bupati jajaning laladan Kediri samya asanga putri pinangka lintuning sih kekadangan sinten ingkang angregem Pradata Agung ing Kadipaten Kediri wenang den ucapno Sang Hadipati Silah Hadi Kromo Nalindra Muda gagah perkoso prawira jayeng palugun tiang winasih samastani tiang sekti mahambara para kawula ingkang mapan wonten ing Karang Pradesan boten wonten kawula ingkang sikut sinikutan boten wonten kawula ingkang cecungkran napa malih cecungkran agami tuwin kapercayan babar sepisan boten wonten awit agami tuwin kapercayan boten kenging kangge agul-aguling gesang namung kangge sanguning pirukunan wonten ing Madyapada ugi sangune benjang menawi sowan wonten pengayunaning Gusti surut wonten ing Kasedan Jati Sang Adipati Silah Hadi Kromo badhe ngampil upacara nata ngebyakaken sagung para paran para pangembating praja Wiramantri Nerpati prajurit Bayangkaraning praja rep sidhem permanem datanana sebawaning walang salisik gegodhongan kang obah samirana tan lumampah amung kapireng swaraning pradangga anabuh bangsa binarung pangeli ing waranggana kasaut ocehing kukila ingkang mencelok wit waringin pating calengkrang pating calengkring imbal gantya lir mandyaraga para among tani kedhuk bumi sami ketingal majeng katimbang ing taun kepengker para mong tani kedhuk bumi pinter genyong gula wentah siti bebasan lemah grasak dadi subur lemah cengkar dadi mawur mila datan mokal tetanduran ketingal ijo royo-royo bebasan gedang raja sak depo-depo gedang ambon sak nggon-nggon Uwi gembili sak biti-biti elung gadung angrembuyung sangya para prajurit tamtama cekap ngenyong rasuk busana busananing kaprajuritan miyak wonten ing pagelaran ketingal arepepeh Galiah pindha pathet kalih pangaring bawa
Lho. Ander magelar mlabar ngepai pendapi agung ing Kadipaten Kediri menika sangyaning paran para pangembating praja wiramantri nerpati prajurit bayangkaraning praja ngrantos raipun Sang Hadipati Silah Hadikrama ingkang dereng miyos wonten ing pendapi agung Kadipaten Kediri katungkoraipun ingkang kadang ingkang mijil pawestri dasar kadanging nalendra endah sulistyaning warna bebasan memani ing jagat mustikaning bawana pinter ngadi sarira rinengging busana ora mantra-mantra ilang kamanungsane pindha Betari kang angeja wantah cekap genyong rasuk busana lumampah lon-lolan kadherekaken dodo pindaning lampahing ni pangaring bawa
ketingalak regeng asrining panangkilan karawan dhateng Sekar Kedaton ing kediri kang sesilih kusumaning ayu Sekar Aruh anambai regeng asrining panangkilan kebarawan satunggaling widodari ing mriku ngrantos rawipun Kanjeng Adipati Silah Hadi Kromo menawi ngampil upacaraning keprabon ketingal ngagelah ing kursi gading dampar denta pinalipit ing kencana binatik nawaretna lemek babut permadani ginanda yuda lisah jebat kasturi sinebaran sari-sari kinebutan lar dadak kanan kiri kadhuping samirana kongas gandane sang Nalendra dumugi pangurakan cekap genyong rasuk busana ngawi sagung nerpati wiramantri tamtama pindha malimput-limput patrapnya
Mas Batis Dobekso Paman Gunawicara para prajurit lan kadangku padha lenggah kang prayoga ngastakaken dawuh sinuwun. Jagat Dewa Bathara wasesaning Bathara jagat ingsun rina pantaraning wengi tansah muhung ana ngarsane Sang Hyang Widiwasa ya Sang Purbaningrat dimen pikantuk song-song agung nggonku nyekel pradata ing Kadipaten Kediri kanthi jimat asma Silah Hadi Rama. Sono waspadake kang adhep ana ngarsaku kaya pasebaning Adimas Patih Sida Peksa. Pangandika panjenenganipun kula Pangeran Sida Peksa. Winantu kasugengan Adimas Patih marak ana ngarsane Sonek. Mas Prabu Silah Hadi Rama. Asal bakal pengujian pinggir Ginanjar Basuki boten langkung kula Pangeran Bektimu ingsun tampa pangestuku kebat tanpa nono Dimas Patih. Kula tampi asta kalih dadono jimat ingkang raipun kula Pangeran Sida Peksa sinten. Gandeng kang marang sowan ora mung keng slira dhewe. Mulih kelanggani ingsun keparengake lenggah kang prayoga luwih dhisik. Mangestakaken dawuh Paman. Nuwun mangke menika kados pasebanipun Kanjeng Paman Tumenggung Gunawicara. Lho iki. Boten sempang andika panjenengan dalem, kula pun Tumenggung Gunawicara. Jumbuh kalian asmanipun. Nggih. Awet wonten winasis ngendikaaken asma Kinarya Japa. Nggih. Paman kagungan asma Pengumuman Wicara. bagi siapa yang menitipkan sepeda motor di tempat parkir Guna menika tegese harap diambil karena Wicara menika pangandikan. parkir sudah ditutup. Apabila ada hal-hal yang tidak diinginkan, itu sudah bukan tanggung jawab panitia. Sekian informasinya. Winantu kasugengan Bapak Paman Tumenggung Siba wonten ing Pendhapi Agung Kadipaten Kediri. Nggih. Boten sempang andika panjenengan dalem, boten langkung kula ingkang bapa ngaturaken sembah pangabekti katur dhumateng anak Angger Prabu. Inggih, Nggih. inggih. Bektinipun Kanjeng Paman Tumenggung kawula tampi. Namung taklim kula bilumutur wonten ngarsanipun Paman Tumenggung Gunawicara. Nggih. Kula cadhang asta kula kalih boten langkung kula tampi wonten pusaka dadi sebatipun ingkang pamanjenenganipun. Inggih. Dipun sketsakaken anggenipun pinarak. Nggih ngestaken dawuh. Iki kaya sawijining senopati Yudha Nata. Nun inggih kula sinuwun Prabu. Coba aja jinggo kelawan pekewuh. Nggone marak Swan Rada maju sawetara.
becik keng sira Senopati Yudhanata. Berkah pangestu dalem Kanjeng Sinuwun pisuwan kula wonten ngarsa sampean dalem boten manggih halangan setunggal punapa. Boten langkung ingkang Senopati ngaturaken sembah bekti kaunjuk wonten ngarsa sampean dalem Sinuwun Prabu. Sembah bekti ingsun tampa pangestuku tumrap jeneng sira Yudhanata. Sanget anggen kula mundi mugi ndadosaken jejimat ingkang Senopati Sinuwun. Dikepenake nggone sibuk. Inggih. Lajanta kowe Yudapati nggih nuwun dawuh katimbalan Kanjeng Sinuwun. becik keng sira marak suwana ngarsaning sun. Inggih pikanto berkahipun saking Gusti ingkang ngakarya jagat ugi pikanto pangestu panjenengan dalem inggih Kinanjar Basuki anggen kula nderek sowan wonten ngarsanipun Kanjeng Sinuwun Prabu. Mboten langkung kula ngaturaken sungkeme pangabekti mugi kunjuk. Sungkem bekti ingsun tampa pangestuku tumrap jeneng sira ya. Inggih kula cadung asta kula kekalih mugi dadosaken jejimat. Dikepenake nggone siba luwih Nuwun dhisik. kasinggan dawuh iki. Iki kaya kadangku wong manis Sekararo. Dawuh katimbalan Kang Mas. Winantu kesugengan keng sira Dimas melu nderek tinangkil ana Pendopo Agung Kadipaten Kediri kene wong ayu. Inggih. Kales ing sambi kala sowan kula Kang Mas. Iya. Anggenipun kula nderek minangkil wonten Paseban Agung dalu punika. Boten pikanto alangan setunggal punapa Kang Mas. Namung sungkem bekti kula kunjuk dhateng panjenengan dalem. Dimas Sekararum Dawuh katimbalan. pun kakang ngaturake gunging panuwun kang tanpa pepindhan sinaosa kang sirane Sentana kadanging Nalendra ing Kediri parandene ora bedak-bedakane nggonmu sungkem katitik nggonmu netepi darmaning prajurit sinajana kadang kang sira kawuling Kediri. Inggih. Bekti mingsun tampa wong ayu pangestuku lumuntur marang kang sira Sekararum. Inggih Kang Mas. Kula tampi kanthi asta kula kalih. Mugi-mugi tansah andadosaken jejimat ingkang rayi saklaminipun. Ya. Aja jingguh kelawan pekewuh. Tak keparengake lenggah kang prayoga ya. Ngrasakaken dawuh dalem. Lan kowe Byada tak keparengake lenggah kang prayoga nderekake marang bendaramu putri. Sewanci-wanci bendaramu putri mbutuhake samubarang keng sira kang bisa cecawis lan leladi ya. Dikepenake nggone sibuk. Bali menyang arsaning Dimas Patih Sidapeksa. Inggih kula Sung Prabu silah adi krama. Kang sira dadi warangka praja kalebu sing melu memayu rahayuning Kadipaten Kediri. Ing kalenggan iki ingsun bakal nyungsung pawarta. Kang Mas silah adi krama kunjuk matur. Anggen dalem mimpin para Tamtama ingkang pancen kebah perintah ing Kadipaten Kediri. Sedaya sampun saeka kati nyadong dawuh menapa ingkang dados pangandika penjalan dalem. Dimas Patih Sidapeksa Inggih. ingsun ngaturake guring panuwun kang tanpa upama jer kang sira netepi sabta marganing prajurit sabela bumi ing Kediri kaya ngono jumbuh panggadang lan pangenanganku. Besok kapan sila adikrama bisa kuncara kondang ana ing Patmanca negara nggone nyekel Pradata Agung ing Kadipaten Kediri. Dados ngaten Kang Mas. Mula pakaryan kang becik dianggo selawase kang ngala sumingkirake ben kena kanggo tepa palupining nerpati prajurit sing magang anyar ya. Mangestu akan dawuh Kang Mas. Dikepenake Paman Tumenggung Gunawicara. Nggih kula Gusti. Kalenggan nika ugi kula nyuwun pirsa. Dos pundi menggah kemajengan katentreman ingkang mapan wonten ing wilayah Katemenggungan Paman. Oh, ngaten. Iki Kula badhe matur
bilih mangkatur kula wonten tumpang sohipun. Kula nyuwun agung samudra pangaksami. Agenging pamengku tumrapipun paman tumenggung Gunawicara. Lho niki. Kula menika anggen kula mimpin dhateng wonten ing katemunggungan. Wah, malah manika saeka kabdi. Ngaten. Pituhu menapa ingkang dados dawuh panjenengan dalem? Inggih. Inggih. Sedaya sampun sumiyut boten wonten ingkang miyak badal mbalela kampuh ngersanipun paman tumenggung Gunawicara. Mboten, malah sedaya menika sami ngalembono dhateng panjenengan dalem. Ngaten. Inggih. Opyaking para kawula. Inggih. Wonten ing katemunggungan menika. Wah, sinuwun Prabu menika berbudi bawa leksana saged ngleksanakaken menapa ingkang dados dipun menapa kemawon wonten ing katemunggungan menika. Aturke geng panuwun. Inggih. Dadi nggonku nyekel pradata ing Kadipaten Kediri wis dirasakake dening kawula. Ora tak bedak-bedakake ateges sing klebu wilayah Kediri ingsun ora ngenake mban cinde mban siladan. Inggih. Umpamane sisih kono bakal kabantu dening wewangunan, sisih kono uga dibantu. Inggih. Mula aku dawuh marang kowe paman, Inggih. kira-kira sekabehing bebantu sing saka negara apa wis rata dibagekake dening kawula sing mapan ning katemenggungan. Wah, lagi menika wau potahipun para ing katemenggungan menika sedaya sampun. Inggih. Boten kula bedak-bedakaken boten. Malah menika sakmenika radosan wonten wingking-wingking menika walah sampun dipun wangun. Yen perkara bab pewangunan aku percaya. Inggih. Ning bab beras raskin sing diwenehake dening para kawula kuwi ana sing kandha. Jare ora enak gaglak. Ora raskin menika to. Kepiye? Wah, nggih nyuwun pangapunten. Aja beras sing apik didol tukone beras elek diweni masyarakat iki aja. Wah. Nek wonten Sing kira-kira patut dipangan kuwi sing dibagekke. Yen wis bubuken nonolen pangan ondot guak ganti. Oh ngaten. Menika kula menika namung mundi dawuh. Iki to. Wah, menika jatah beras menika sampun medal. Kawontenanipun kados ngaten menika wau lah. Kula menika pripun? Dadi kudu dandan-dandan. Oh, nggih. Dadi nggawa negara ki men ditresnani dening kawulane. Yen saiki berase wis apik, sok mben ditokake beras sing luwih apik. Oh, nggih. Nggih. Kesenian media penerangan saka jawatan pemerintahan. Oh. Mula dadi ora mokal yen to kesenian kuwi ana induke sing nglindungi negara. Waton kabeh mau bisa maju. Majuning kesenian bisa gawe kuncaraning bangsa. Umpamane kesenian ing Lampung Timur ki apik, nggawa Kabupaten Lampung Timur. Nggih, panjenengan. Dadi ora sakake warna sing nanggape menengahe kok. Sing ora nanggap rubes. Langkeng wong. Ning aku seneng Paman Patih karo wong-wong laladan kene iki. Nggone nonton, wah pancen karo Jangir iki seneng tenan. Ning kaceke sithik. Lho, lha pripun? Ora seneng nanggap. Oh. Panci Muga-muga kanthi digelar ana daleming Bapak Dr. Andes Prayitno, seni budaya iki bisa ngrembaka. Lho iki dikepenake Paman Tumenggung Gunawicara. Wis tak akan dawuh kowe Yudhanata lan Yudapati. Kula Sinaosa kang sira ora ngaturake bab pakaryan lan kewajiban. Waton wis ora tumpang suh nggonmu nampa sekabehing dawuh ngersa dalem Patih Sida Peksa. Tak kira sekabehing penggawean pakaryan wis ora ngujiwani. ampun sampun. Dikepenake nggone padha seba ya. Siadi kadangku wong manis sekararo.
Kang sira dadi jejering wanita kadang nalendra ing Kadipaten Kediri. Inggih. Kepiye nggonmu nggula mentah sagung para wanita kalebu sing ana ing Kadipaten lumereke ana ing desa Madisa. Nyuwun pangapunten dalem sewu Kang Mas. Pilih atur kula mangke wonten ingkang tumpangsa. Iya. Kula nyuwun agung ing pangapunten. Gedhe pamengkuku tumrap Kang sira wong ayu. Nggih. Mbok pilih anggenipun kula nggulawon aporomban lan ceti saandahipun. Ngono. Joget lawong saandahipun. Iya. Menawi katimbalan kasuguhaken dumateng wontenipun pasugatan menika sedaya sampun cumadong dawuh Kang Mas. Dadi kabeh wis ora nguciwani, bebasan wis samapta ing diri sawega ing gati ngono wae. Yen tenane kaya ngono Dimas Kararum, ingsun ngaturake gunging panuwun kang tanpa upama. Ning aku dawuh marang Kang sira Yayi. Kados pundi Kang Mas? Kang sira kuwi kadanging nalendra isih muda, Inggih. kudu sing bisa njaga marang kawanitanmu. Tegesipun Kang Mas. Sing bisa srawung marang kanca-kancamu sing kakung. Ngaten. Caket ya kena, ning aja nganti kecaketan. Umpama saiki jaman wis maju, ning aja njur kemajon ya. Inggih. Kula tansah mangestaken dawuh dalem Kang Mas. Tenan Sekararum. Inggih. Dadi wong tuwa ngrumat bocah wadon isih prawan kaya kowe kuwi, bebasan kaya ngrumat gedang sing lagi suluh. Tegesipun Kang Mas. Lho tenan, umpama kowe tak paribasake gedang sing lagi suluh, kudune dibrongkos. Ngaten. Dibrongsong. Nek ora dibrongsong mundak kedisian codot. Lah kok lajeng kedisian codot menika? Kowe ngerti codot? Dereng. Cowok modot-modot. Lah kok ana sing rumangsa to? Ning aku dawuh marang kowe mau paribasan. Inggih. Kowe bisa ngrengku budi kang utama, dohna tumindak kang candala. Inggih Kang Mas, kula tansah mangestakaken dawuh dalem. Teges kula kepengin junjung praja panjenengan dalem Kang Mas. Bocah wadon kene isih kenya, bebasan kaya kembang sing lagi megar. Ngaten. Kembang sing lagi megar kuwi ora mokal, bakal nyebarake ganda sing arum. Nggih. Nek wis nyebarake ganda sing arum, tuwawon kuwi bingungi ngerti ganda arum, ngubengi, kepengin nyecep madu sarining si kembang. Tawon punika. Kamangka tawon nggon Banyuwangi kene karepa cilik entupe gedhi-gedhi. Apa inji to Kang Mas? Entupe mandi-mandi. Menawi ngaten kula ajre kalian tawon nggih Kang Mas. Aku apal nek blok Banyuwangi kene iki. Cok ngentup. Iya, sing kandha anakku kuwi lho sing ning konter pangeran kuwi. Ngaten nggih. Heeh. Mula saiki sakabehing budi kang utama dienggo. Inggih Kang Mas. Wanita kuwi dadi cagaking negara. Yen wanitane ngrusak, negarane rapuh. Inji panci leres Kang Nek Mas. wanitane becik bakal njunjung asmaning negara. Negara Nuswantara kang linambaran Bhinneka Tunggal Ika kuwi antaraning suku lan suku dipersatokake manunggal dadi sawiji Nuswantara. Inji leres Kang Mas. Kepenake nggone si bolu dhisik. Nggih. Adimas Sida Peksa. Inggih kula Kang Mas. Gandeng iki kanggo anyugata Nggih. para sutresna-sutresnaning budaya sing mapan ana ing wilayah Hargamulya. Nggih, kados pundi Kang Mas? Pemimpining desa sing dipangarsani pepundhening awake dhewe Bapak Lurah Tio. Oh ngaten. Muga-muga kabeh ing kawula Hargamulya bisa guyub rukun ningkatake kesatuan lan persatuan. Oh dados ngaten Kang. Mula kang sangka iku Nggih. Dimen kadangku Sekar Arum caos panglipur pinangka kanggo mangun suka pahargyan Pasewakan Agung ing Kadipaten Kediri. Ngutapi Kang Mas. Padha dilaras
padha dirungokake dimen padha lejar penggali. Dimas Kararum. Dawa. Coba sak gaduk-gaduke teko ngendi? Nggonmu sinau ing ngereh budaya. Namung nyuwun pangapunten dalem sewu Kang Mas. Menika wonten para ceti ingkang derek minangke. Ngono. Menika kapurih caos kalipur rumiyin nggih Kang Ya, Mas. ora ketang idep-idep karo Gladen. Iki ana daleming Bapak Dr. Andes Praitno. Ayo alon-alon. Sing penting gremet-gremet waton slamet, alon-alon waton kelakon. Ora usah kesusu ya kadar nginep ya kok.
Nuwun pangapunten dalem sewu Kanjeng Paman. Kula iki kepengin nderek sesukan inggih. Ya kangge ngubur para kawula. Inggih menika kula kintunaken dumateng Bapak saha Ibu ingkang kagungan dalem. Oh inggih wonten to. Oh inggih menika Pak Duyadi nggih wonten Pak. Pundi? Oh inggih. Bapak Mali. Pundi? Monggo. Kuwi ya kalebu pepundhening awake dhewe. Inggih. Bapak Haji Mali.
Kang